Mulane aku mau lunga ora kawe jinggo. Bali ku sedek telat. Ya ora sapa, katon iki tekan omah slamet sing resmi oleh. Aku tak omong karo sampean ya, Mbok. Ora apa le. Lah aku ora tau omong-omongan iki. Iya, ning iki perkara penting, Mbok. Penting. Perkara kapribadenku. Aku kira wis gede to. Wis gede. Upamu aku duwe bojo ku wis pantes apa dhewe? Lah ya wis pantes nanggo ento le. Aku ki sarep arep sopan anakku ki gelem omah-omah. Simbok iki dang duwe bojo. Nek ngono upamu aku rabi sampean wis ento. Ento to le. Nek mbok aku kepengin rabi. Rabi? Yo. Bocah nang desa sing kok senengi aku bocah ndi? Wis duwe calon bojo. Jenenge Ayu to, Mbok. Wong anake sampean bagus mesti calon bojone yo Ayu. To Ayu elek matone kowe seneng, cawe dok ki seneng, simbok ya sarujuk to le. Jenenge Tin Krisnawati, Mbok. Tin Krisnawati. Oh. Jenenge apike le. Kuwi, Mbok. Jenenge apike ngono bocah nek Ayu yo le yo. Oh, ayune koyo widodari. Soko Mais Pati, Mbok. Aduh, kok Mais Pati tur aja ngono. Iya, Kabupaten Mais Pati. Paten aku kuta le. Iya, Mbok. Kowe wong desa nek tur ngono. Yo bejane anake sampean disenengi nggih karo jenenge Tin Krisnawati. Nek seneng tenan iki cek kita kowe mau. Lahir batin Tin Krisnawati seneng karo aku. Iki mana wong suci apa nek wong mlarat. Tin Krisnawati kuwi anake Bupati Mais Pati. Jare wong seneng kuwi ora jagat, Mbok. Tresno kuwi lah agemane Gusti kang akeh jagat, kang dinuturake karo titahe. Tresno kae adil, tresno kae suci. Adile ora kenal dipeksa, sucine bakal tukul saka atine dhewe. Ngerti yen wong loro kuwi nangen Gusti nalar kono. Kira-kira kaya apa maneh sih, Mbok? Ya nglamar ya mesti barat itu. Calon bojoku Tin Krisnawati mau kondo karo aku. Kondo piye? Simbok ora sandadak lamar ning Mas Pati. Lamar? Iya. Terus kok ora sandadak? Nek aku iso duwe bojo Tin Krisnawati syaraté mung siji, Mbok. Syaraté apa? Ngleboni sayembarané Bupati Mas Pati. Nganakno sayembara. Sing iso kuwi sayembara dadi bojone Tin Krisnawati. Iya, Mbok. Sayembarané apa? Sayembarané mateni Pak Lek gagak logro. Mateni kamu sih gagak logro.
ketemu gendeng, ketemu karo kare gagak kondro ya, Mbok. Ya ono kondro panane ya, Le. Cuk pamit yo. Kok pamamar iki kok apa?
aku rasa dadak lamar karo ting Kristowati ning gone wong tuane kok rasa dadak lamar lho kok apik temen iki mau banjur apa ono syarat-syaratane ono le apa syarat-syaratane kandhane ting Kristowati aku kudu lebone sayang gorone wong tuane ting Kristowati sayembarane apa to le sayembarane nek aku iso mateni pale gagak lodro ting Kresnawati dadi bojoku le mateni aku. Thank you.
balik ke semua terus kusuk penari kabar lan aku apa kerangan Kanjeng pancen keparastu kathah nipun para kramat ingkang mapan ing kendhel dene pangarsanipun branang ingkang nami gagah lapak kula saged pinanggih lan kula ripih kanthi salaras awit menika taksih kalebet kawula wonten martas kula ipar wonten kawula ingkang dados nanging piyambakipun boten mendhon nang malah sansaya ndutra saengga suloyan bakal dipun campuh perang campuhipun perangkat kagem pandherek kula saking Maespati sami kapratan kondang kawula tabe kakak Senopati kawuh katimbalan kula Kanjeng. Iki loro-loro. Kae asalane sing. Sirahmu dadi ngabe kene. Ketan papiran. Duki tatus kula kae sing loro. Kanjeng sedaya menika sampun kula tindakaken. Nanging manipun Kanjeng sedaya menika dereng wonten ingkang saged mopo sayang ora ana sepupu nggih mulih kanthi kedawa-dawa pirangane kraman kae sing garap layak kamu laku iki siji campur kalu yo wedi mopo kae butuh mangan sing cukup sampe lha kuwi nek pikiran dari Ganjar kemarang. Lho, suara jeng.
Gini aku. Oke. Kulo Sumbogo dipati saking Laweyan. Oke. Oh kados ngaten. Sami sugeng rawuh. Pikantuk pangestipun kalis ing sampe kula namung bukti kula mugi kojo. Kula tampi dawuh. Oh kados ngaten. Nggih. Mangan jamu niku kok. Ora mung bodho. Kok ana tanda ketiyang pinter. Sopo kuwi? Sing kang menoyo tumunggung cok gula. Pandai pun sudah dipati Sumbogo. Boten perantau boten Kalimantan. Gede kula kok. Kamu podo selamat. Boten gede kula nek sampeyan merantau teng Kalimantan. Aduh. Gongsong ya to. Piye kok ngisi-ngisi iki? Pripun ta Gusti Adi Bang? Kanjenge kuwi takon marang kowe. Sekamu selamat. Podo selamat kok mboten podo selamat gede. Aduh. Yo ya iki sik derek kok metune pripun? Duh gede iki kan selamat kanjamu kok tu. Lah pek kon. Selamat wis mbok. Nggih. Pinggang to berkah pangestunipun panjenengan kalih Ndoro Haji Pati. Boten wonten kalangan sedengamu. Rawuh pun wonten gantos ajeng boyong ingkang putra Tintesnawati. Nggih. Anak kula menika sampun. Nggih. Lha ingkang saged mejahi gagak lodro brantal niku kula. Kula Kanjeng. Napa pawongan niku mbeta bukti? Yen cetha gagak lodro niku pejak menawi kula benten kula mbeta mustakanipun gagak lodro. Lha bisa mateni diaturke menes mati kanthi bukti serai gagak lodro. Amula niku bukti kok ngono iki to. Betul, Gong. Tur pegang sedo dalem, Bu. Iya, aja sembuhan. Iki pati kok ane diselehke. Oh, iya. Kalau iya. Saking pedang lo, ini kaya asalnya pun lek ben leto. Ya buka kaki balas lo kan. Iya, iki kebu diri patung boyo marang sapa sing bisa ninggal.
Sandro nampa ganjaran putri ana ing Ngalpati. Mongko kowe kalbu sayembara nek aku ra ninggas janggane liamu lompat iso mboyongi putri saka wis mandu. Ya sing gedhe pangapuran. Cetoko. Kowe menang. Kowe menang sungguh apa? Ning ngeling dene lengo. Nganti selawase aku ora perlu rukun. Mangestu akan jauh kulo nyuwun pamit kanjeng Rama.